Sugeng dalu. Ing wekdal menika kawula badhe nglajengaken maos kitab kaimaman. Inggih menika saking kaimaman ingkang kaping sekawan. Bab korban pangruwating dosa. Pangeran Jeruah ngandika maneh marang Nabi Musa mangkene. Sira ndawuhana marang wong Israel menawa ana wong kang nerak wawalere Pangeran Jeruah ora kelawan dijarak. Jadi pancen nglakoni salah sawijining larangan mau. Lan saupama kang gawe dosa mau imam kang kajebadan temah bangsane katut kaluputan. Iku nyaosna sapilanang nom siji kang tanpa cacat minangka korban pangruwating dosa kunjuk marang Pangeran Jeruah. Sapi mau diladenno marang ing ngarsane Pangeran Jeruah ana ing ngareping lawange taruh pasewakan. Tangane katumpangno ing ndase sapi lan sapine banjur kasembleo ana ing ngarsane Sang Jeruah. Imam kang jinebatan iku nuli jupuo getihe sapi mau sawetara digawa mlebu menyang ing taruh pasewakan. Sarta imam mau banjur nyelupno drijine ing getih iku. Sarta diebyurna rambah ping pitu ana ing ngarsane Pangeran Jeruah ing sangarepe geber pasucen. Sawise mangkono getih mau salong dilaletno ing sungune misbah padupan racikan bumbu-bumbu kang ana ing ngarsane Sang Jeruah ing jero taruh pasewakan. Dene sakae gaji sapi lanang korban pangruwating dosa iku dijupuo gaji kang nasapi jeruan lan sakai gaji kang kumempel ing jeruan. Sarto kinjili loro pisan sagaji kang traket ing kono yaiku kang ono ing lempeng apa dini gembelaning atini dijubuo bareng karo kinjili mau podo kaya anggone jubuk soko sapi kurban selamatan. Banjur diobongo dening imam ana ing misbah korban barang. Dene nulangi lan sakae daginge sapi lanang mau, ndase lan kukune, jeroane lan peltonge. Dadi sapi lanang mau kabeh digawa metu menyang sanjabane palerban ing panggonan kang ora ana najise, ya ing papan pembuangan awu. Banjur diobongo nganti entek ana ing geni kayu ing papan pambuwangan awu. Manawa kang gawe dosa ora kanthi kajarak iku sagolongan umat Israel kabeh mongko pasamuan ora rumangsa padha nglakoni salah sawijining bab kang dadi wewalere Pangeran Yehuwah satemah padha dadi kaluputan. Samangsa dosa kang dilakoni iku kaweruan nuli pasamuan nyaosna sapi lanang nom siji minangka korban pangruwating dosa. Sapi mau diladekno menyang ing ngarepe taruh pasewakan. Para pinituane pasamuan nuli padha numpangna tangane ana ing ndase sapi mau ana ngarsane Sang Jeruah. Sarta sapine disembelih ana ing ngarsane Pangeran Jeruah. Imam kang kajebatan tumuli gawa gedhe sapi mau sawetara menyang ing taruh pasewakan. Sarta nyelupno drijine ing getih iku lan dipiurno rambah ping pitu ana ing ngarsane Pangeran Jeruah ing sangarepe geber. Karo dene getih mau salong dilaletno ing sumuning misbah kang ana ing ngarsane Sang Jeruah ing jero taruh pasewakan. Lan getih kekarene kasuntak kabeh ing perangane ngisor misbah korban lebaran kang ana ing sangarepe lawang taruh pasewakan. Dene gaji sapi iku kabeh dijupuo lan diobongo ana ing misbah. Sapine lanang mau digawe padha karo sapi lanang kang kanggo korban pangruwating dosa kaya mangkono panggarape sapi mau. Kanthi patrap mangkono imam anggone nganakake pirukun kanggo wong akeh mau
bakal podo kaparingan pangapura. Ana dene sapi lanang iku digawa menyang ing sandyabane palerban lan diobong nganti entek podo kaya anggone ngobong sapi lanang kang disik. Iku korban pangruwating dosa kanggo pasamuan. Manawa kang gawe dosa iku sawijining panggedhe kang kalawan ora kajarak nerak salah sawijining mewalating pangeran Yahweh Gusti Allah temah dadi kaluputan. Manawa dosa kang dilakoni iku disumurupake marang wong mau, dheweke tumuli nggawa wedhus brok siji lanang kang tanpa cacat kanggo kurbane. Tangane nuli ditumpangno ing ndhasi wedhus iku. Wedhuse nuli kasembelo ana ing papan kang lumrahe kanggo nyembelih korban obaran ana ing ngarsane Sang Yahweh. Iku dadi korban pangruwating dosa. Imam banjur nyukuo gedhe korban pangruwating dosa iku sakitik nganggo driji kawalena ing sumu-sumune misbah korban obaran. Nanging gaji kabeh kudu diobong ana ing misbah padha kaya gaji korban slametan. Mangkono imam anggone nganakake pirukun lemah wong mau banjur kaparingan pangapura. Menawa kang gawe dosa kang ora kajarak mau wong saka rakyat lumrah nerak salah sawijining mewalane pangeran Yahweh lemah iku nandang kaluputan. Menawa dosa kang dilakoni mau wis disumurupake banjur nggawa wedhus wadon kang tanpa cacat kanggo korbane. Margo saka dosa iku wis ditindakake mau. Kawula ambali malih. Menawa dosa kang dilakoni mau wis disumurupake banjur nggawa wedhus wadon kang tanpa cacat kanggo margo saka dosa kang wis ditindakake mau. Tangane banjur katumpangno ing ndhase korban pangruwating dosa mau. Nuli weduse disembelo ana ing papan korban obaran. Imam tumuli ndulita getihe sakitik dilaletno ing sumu-sumune misbah korban obaran. Getih kurahane banjur diesokno kabeh ana ing sikile misbah korban obaran. Nanging gajie kabeh dicukuo padha kaya njupuk gajie korban slametan. Nuli diobongo dening imam ana ing misbah minangka gondo kang damel renaning pangeran Yahweh. Kaya mangkono imam anggone nganakake pirukun kanggo wong mau temah banjur kaparingan pangapura. Nanging saupama kang digawa minangka sesaosan kanggo korban pangruwating dosa iku wedhus gembel, iku kudu wadon lan tanpa cacat. Tangane ditumpangno ana ing ndhasing korban pangruwating dosa iku. Weduse banjur disembelih dadi korban pangruwating dosa ana ing panggonan kang kanggo nyembelih korban obaran. Imam nuli ndulita gedhe korban pangruwating dosa mau satitik kalaletno ing sumu-sumune misbah korban obaran lan gedhe turahane kasokno ana ing sikile misbah. Nanging gajine kabeh di dhewekno padha kaya gaji wedhus gembel korban slametan. Nuliti obongo dening imam ana ing misbah patrap kaya korban sesaosan kang digeneni kagungane Sang Yahweh. Mangkono imam anggone nganakake pirukun kanggo wong mau tumrap dosa kang wis dilakoni temah bakal kaparingan pangapura. Kawula lajengaken maos kaimaman ingkang kaping gangsal. Manawa ana wong gawe dosa margo krungu wong ngipati-pati, mongko awake dadi saksi margo nyipati utawa ngerti nanging ora gelem nglairake katerangan, iku nanggung ing kaluputane dhewe. Utawa saupama ana wong kang ngepok sadengah kang najis, dadiya batanging satu alasan kang najis utawa batange kewan kang najis, apa dene batanging kewan rumangkang nglosor utawa gumremet kang najis sanadyan ora rumangsa, iku ya najis lan kaluputan.
utawa manawa ana wong kang gepok sesukering manungsa, iya sadengao sesuker kang dadekake najis, mongko ora rumangsa, nanging wasana banjur rumangsa, iku dadine kaluputan. Utawa menawa ana wong nglairake supata tanpa dipikir anggone ngetokake tembung, dadi bab gawe ala utawa gawe becik, sumpah apa bae kang dilairake tanpa dipikir iku tanpa rumangsani, nanging wasana banjur rumangsa, iku dadine kaluputan ing salah sawijining bab mau. Dadi menawa kelakon wong mau nganti kaluputan bab salah sawijining prakara, nuli ngakonana apa kang dadi dosane. Banjur nyaosna kisungsung marang Pangeran Allah minangka tebusaning dosane mau, arupa wedhus kibas wadon utawa wedhus berok wadon kanggo kurban pangruwating dosa. Kaya mangkono imam anggone olehake pirukun marang wong iku marga saka dosane. Nanging menawa wong mau ora bisa ngaturake wedhus berok utawa wedhus kibas kanggo panebusing dosa kang wis dilakoni, iku nyaosna marang Sang Yahweh arupa manut jeruk loro utawa piye doro loro, siji kanggo kurban pangruwating dosa, siji kanggo kurban obaran. Manuk mau ditumpak kaula ambali malih, manuk mau ditampakno marang imam dene iku nyaosna dhisik kang kanggo kurban pangruwating dosa, dibethoto ndase sanding cengel nanging aja nganti pedhot. Getihe kurban pangruwating dosa iku salong dikepiurno ing lambunge misbah, lan getih kekarene diepuo ono ing sikile misbah, iku dadi korban pangruwating dosa. Manuk sijine iku kaolao kaladekno korban ubaran miturut pranatan. Kaya mangkono imam anggone ngolehake pirukun kanggo wong iku marga saka dosane kang wis dilakoni, temah bakal oleh pangapura. Nanging saupama wong mau ora bisa ngaturake manuk jeruk loro utawa piyik doro loro kang bisa saki minangka korban marga saka anggone dosa iku arupa glepung kang becik dhewe sapra 10 eva kanggo korban pangruwating dosa, ora kena diiso ilmo lan aja ditumpangi menyan, awit iku korban pangruwating dosa. Korban kaul ambali kali, korbane tumuli ditampakno marang imam, lan imam iku njupuk oglepung mau sagegem minangka pisungsung pangenget-anget, nuli diobongo ing misbah ing sandure korban genenan kagungane Sang Yahweh, iku korban pangruwating dosa. Kaya mangkono imam anggone ngolehake pirukun kanggo wong iku marga saka dosane ing bab salah sijine prakara, temah bakal kaapura. Saluwe korban iku dadi pandumane imam, padha kaya korban dahatan. Bab korban denda. Pangeran Yahweh ngandika maneh marang kaula ambali malih. Pangeran Yahweh ngandika marang Nabi Musa manggene, menawa ana wong kang ora setya lan kang ora kalawan kajarak nglakoni dosa ing bab sawijining prakara kang suci kang sumaos marang Pangeran Yahweh, iku nyaosna marang Sang Yahweh kang minangka dendane arupa wedhus kibas lanang kang tanpa cacat saka ing pantane kanggo kurban denda. Diajeni manut sekel saloko, yaiku miturut sekel suci. Prakara kang suci kang jalari dosane iku kudu dilironi nganggo dipunjuli sapralimane, ditampakno marang imam. Dene imam ngolehno pirukun kanggo wong iku sarana wedhus kurban denda mau, temah bakal kaapura. Menawa ana wong kang gawe dosa nerak salah sawijining bab kang dadi awisaning Pangeran Yahweh, sanajan tanpa dirumangsani,
iku janjine ya nglakoni kalubutan lan nanggung kalubutane dhewe. Wong iku gawa wedhus gigas lanang siji kang tanpa cacat saka ing pepantane kang wis ditetepake pangajine, diladekno marang imam. Dene imam ngolehno pirukun kanggo wong iku marga saka panggawene kang wis dilakoni kalawan ora kajarak lan ora kasumurupan mau temah bakal kaampura. Iku dadi korban denda awit wong iku pancen kaluputan marang pangeran Dewa. Mekaten kaula sampun maos kitab keimaman dumugi keimaman ingkang kaping gangsal. Lan kaula badhe nglajengaken maos kitab keimaman salajengipun inggih menika keimaman ingkang kaping 6 wonten ing wekdal sanesipun. Mekaten matur nuwun.